saiki ngene, Ndra. Lho. Saya jangkar ya semen saya jangkar ya men. Kowe yo nglarake ati kok omong aku. Sing ngatasi aku ki mung kawula, pengen ngerti wong tuaku kok ora do dikandhani mung jare asale saka ayang-ayang apa? Ora ana menungso kok saka ayang-ayang. Model ngendi kuwi? Padake aku ki wong goblok gampang diapusi. Terus karemu piye? Manut. Cah kendel ditantang. Manut tau. Arep piye model piye? Jotosan? Oke, ora masalah. Aku ki nang donya pasar tak usah sik. Aja kok kadewatan. Ora minggat. Aku tegel karo kowe Bagong. Oke, kula ya tegel karo sampean. Wis ora ana tabete anak Bathara Guru karo anake Ismaya. Anane Mengendra karo Bagong. Neng kene marganing patimu. Neng kene uga kowe bakal ora dadi dewa. Modar siku tangane Bagong. Wah, suaramu piye? Kurang seru. Suaramu kemewat kaya ngregem jimat. Kaya wani dilat Wesi Abang. Wah, lah kowe ora ngerti nek aku dong buka sulapan. Nameng Wesi Abang tak dilat bendina ndra tak andani. Dadi rasa gumun, pecah siramu. Ayo, ndajal nek pancen kowe wani karo Bagong. Ora apa-apa. Mlebu separo iki. Kerasa tenan. Bathara Indra tenanan. Yem. Wis mulai urang. Aku kesuduk tumbak iki kon weteke kacau. Metu gedhe yem. Modar tenan aku. Aduh, bari ngono kekuatan. Ucap kata itu nalika semanten kenging pusakanipun Sang Hyang Bathara Indra. Kira Bagong datang saged nglawat. Nandhang kacintrangan namung bengok-bengok. Kira Bagong mulat nenggih Sang Hyang Bathara menang.
Lahing Mastunama Sidam Skaring Bawana Langgeng. Manik Maya teka Tegel timen sira dawuh kelawan para dewa Mulasara kelawan Bagong. Sepirata kekuwataning Bagong ing ngatasé wong ming kawula cilik ing duweni watak srogal sarwa sembrono. Sembrono parikena nanging lah kok malah mentala nyirnake kelawan Bagong. Panakawan tangiya. Ulun paringi kekuwatan ingkang luwih saka para Jawata. Kita ngamuk ana ing kayiwangan njaluk pituduh kelawan Manik Maya sapa ta bapak kita. Yen ora iso wangsulan, kita ulun menangake ngamuk ana ing kayiwangan. Panakawan. Sapa ya iki mau nguncalke bambu runcing iki mau kemancep neng dada anggepe Bagonge wong loro saudon telu saurupan apa piye Bathara Indra ora pangling mentala karo aku tak kira kowe karo aku iki jek sedulur lho Ndra kowe anake Bathara Guru aku anake Ismaya tuwa aku mbangane kowe kudune nyeluk aku iki Kakang Bathik Madrim. Aku dadi kowe malah wani nguncalke tumbak nang wetengku. Temancep untung aku kuat, untung aku digdaya. Bathara Indra, lara nyaur lara. Utang pati nyaur pati legane. Bagong kok mripate mendonong. Nesu! Kowe iki tak anggap adiku lho, Ndra. Lho, adi saka ngendi? Lho, kowe anake sapa? Bathara Guru. Bathara Guru adine Semar. Berarti kowe iki isih adiku dhewe. Sepupu. Hah? Sepupu apa sekempol? Kowe iki omong apa? Kowe ngucalke tumbak to? Ha to? Kena wetengku, kowe mau mati. Sing ngomong sapa? Aku mengetok-etok ben kowe puas. Ning asline ra apa-apa, ndi delok tatune ngono apa? Tatune ngono apa, Gelon? Heh? Tatune ngono apa, Delon? Lho, kok ora ana tatune? Lho, edan. Ora ono. Wah, edan Bagong iki gawa ula. Udu ula iki. Kadal. Kadal jengkulmu. Kowe mentala karo Bagong. Padha karo kowe wis mentala karo pati urip gunggung apa aku ngeman karo Japel. Dra. Ngopo ora dendani? Pengrawite bingung munine nggo endi. Oh, ngene iki dis ngono iki. Nyang. Nek kowe ndok terus piye? Ming muni siji ta mau klothik ngono ta. Wah, ngrusak rombongan kowe, Ndra. Man ketok kompak. Lah wong iso endok ora ento-ento. Ah, cerewet kowe. Ayo, amos romato ke mletemen. Coba. Wen gleleng kok. Edan Bagong iki. Sapa iki? Iki Aldendra iki dudu. Bathara Brahma Dewaning Geni. Wah, nyilireke. Dewaning Geni kok nyilih rek ora. Aku kan mau ora golek Animatra kok kebingungan. Kene? Ya. Wes. Wah, edan tangane iso murup. Dewaning Geni apa-apa iso murup. Kowe kok ngamuk Bagong. Wis ora urusan. Ngajar karo Kakang Bathara Indra. Indra sing marahi karo aku. Aku mung takon bapakku kok dhek diperintahi kon mateni Bagong. Apa aku salah? Apa aku kleru? Lho. Kleru mergo kowe ngamuk ning kayangan. Apa kayangan ki terus entuk diamuk? Heeh. Nek dewane do salah. Ora pantes dadi dewa. Nggo apa do dadi dewa?
Kowe bali ya Bagong mumpung aku durung nesu. Lho, aku wis nesu ket mau e. Kok kowe durung iki piye? Mumpung aku durung nesu yen kowe aku nesu tak muja geni. Tak obong awakmu. Weh, arep ngetes kowe. Silakan. Silakan, yo. Ora apa-apa, aku mati ora masalah. Aku modal ora masalah. Nek genimu ora temomo ning awake Bagong, aja takon dosa lho, aja dianggep aku ngasorke derajate Bathara Indra. Mati gosong. Ora bakal bisa nglawat. Ayo Gagi, sambato dikandani ngeyel. Halo. Piye kowe ngomong apa? Kowe ngapae genimu ki ngapae? Lho ora apa-apa disawang. Rambuté ora ana sing kemritik mboko siji kok. Padake gampang kobong. Kowe tegel karo aku, Brama. Geniku tak baleke nang kowe. Mati ya. Ayo kowe. Ngaku Digdaya mungsuh dewaning pepati modar jiabut nyawamu. Ayo kowe ora bakal iso nglawat. Tak aturke Wang Pukulun Bathara Guru cemplungke kawah. Oh lah dalah. Mingsak Bagong kok ngobrak-abrik kayangan. Gek duwe kekuatan apa ing atase Mingsak Bagong kok ngobrak-obrak. Weh. Modar. Rumangsane sing iso njabut iki men kowe wae. Kowe termasuk dewa kurang ajar. Njabut kok tas-tes. Isih halus aku nek njabut. Padake ora. Njabut kok dul ngono ya. Sing kelangan nyawa kaget. Njabut ki ya trunyu ngono ta. Sing kelangan nyawa ki ikhlas. Njabut kok dul ngono. Ayo iso. Apa kowe? Lah tak baleke nyawamu ya Madipati. Modar kowe jabut genti. Dewa sang udit ora ya? Alah, tisu basah minan. Oh, paling menggo raup paling. Dewa gawane ming tisu basah.